agung panuwun suwantenipun Bapak Matagur ingkang saking Sanan Harjo Turen Malang nggih saringan kalian Pak Han monggo kangge salajengipun pesinden saking tlatah Brangwetan ha iya telu cacahe trio macan sesarengan Ibu Marinem Ibu Surati Bu Philip Bulegi ha nggih gentenan rapopo sementing piantun 3 menika kula aturi minggah kemawon jengkar saking sasana palenggalipun sumangga dados mekaten Kanjeng Ibu menika sakersa panjenengan Kanjeng Ibu anggenipun napa ingkang dipun pundhut mekaten inggih monggo Omah Suwung wis mokang kebak prasasti wirang isin padha dilakoni omah suwung tanpa dimar yen tresnaku ora bakal buyar omah suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang peang gagat latiku kok pasrahke jiwa lan ragamu manuk sriti padha nyawang omah suwung sing dadi kenangan
riwayat Mas Suwung buka cerita wong sing lagi gandrung ana panggonan kang nista aku kowe nate gandeng rasa pawitan ati suci dana rasa wis nunggah sawiji wis mokang kebak prasasti wirangise padha dilakoni Mas Suwung tanpa kimar yen tresnaku ora bakal